mateni. Ayo tak sebut iki engko. Bar magrib ki wayahe ngaji, ra terus sinau, garap PR, sesone sekolah ben ora gugup-gugup PR urung digarap. Ping pira lek kok ngandani? Bu, sampean ngomong ngono kuwi mandi lek sampean karo nyekel Al-Qur'an dibuka. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'ana khalaqal insana 'allamahul bayan. Asy-syamsu wal qamaru bihusbanin wan النجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. Nak, kak bareng nonton TV nak, nek bar magrib ralah ndelok TV wayahe ngaji, ndelok TV ning kose. Pateni sing nggih nurut anakmu. Rata-rata ora kok anake diseneni ra karuan. Bocah kok ndablek e pitung turunan. Ping pira nek kok ngandani bar magrib ralah ndelok. Pati pateni. Lho, pateni. Hebuane dolanan HP, selfie. Kadang HP ini diselehno terus di timer terus buane acting. Asale sak derenge haji rondok medit, bar haji tambah medit. Eneng lho ngono ku kaji ngono. Duwe wit bajangan iki lho, wae gembel. Didemeki cah cilik-cilik disentai. Angger bajangane didemek bocah. Bocah melayu. Jenenge kaji asu. Bajangan didemek uangnya kok jugok iki lho. Mangkel ya wae sing putah-putah wi ra wedi aku. Tujuan bedane apa wis kaji karo urung kaji? Makanya kula nanti gambar no nanti ceramah-ceramah nih kong 11 bulan di luar Ramadan kula saman kisi elek 11 bulan sawal selo besar suro sabar mulut batu mulut jumatil awal jumatil akhir recep ruah bis neng hitung ini ae bro ojo diurut kon duur ngora karu-karuan mbok hitung suro sabar mulut ngonek terus elek batu mulut jumatil awal tiba besar tiba gini bis ngene ae nek gitu. Lha sewelas wulan liyane Ramadan kula sampean ki elek. Halo. Umpama kewan ngono ya uler. Uler niku kan simbole kewan sing elek. Mangkono endi ngerusak. Ngapunten, mangkono godhong uler niku ya godhonge dadi rencem-rencem. Delok godhong jati delongkas nek wis kene uler. Rancang kabeh. Mangkono gone tanduran, tandurane gering iso-iso mati. Uler mangkono gone buah, buahe basa. Uler mangkono gone untumu, lek untu kurang arah. Untumu ya krowo uler tukang rusak makanya lek eneng wong nang tukang rusak kelakuan yang welek brengsek dijak api ora kenek dijak rukun ra gelem biasanya dilokno uler terus mesti kalau mriki ulere wonten napa mboten nggih kathah aku ngerti pokoknya ulere kudungan ulere yang guyu kok takon kudunge rupane piye ireng-ireng. Lah terus melebu Ramadan, masuk Ramadan, ular ini berproses jadi kepompong. Kepompongku bahasa Inggrisnya the entung. Entung iki poso, ora mangan, ora ngombe, ora kumpul bojo. Saman tau ora ana entung rabenan. Makanya kalau nanti pesen ibu-ibu, bulan Ramadan awan-awan kok bapaknya mepet-mepet sampai duduli bokong sampai wae ngentung lo blok. Ngono. Lah engko nek wis metu, wis ora rupa uler, metune dadi kupu. Nek wis kupu ki apik, cah cilike seneng kok. Mlebu nang omah jare, "Wah, ape nang tamu ki peleh rejeki." Templeki kupu, "Wah, ape oleh rejeki, ape bejo." Terbang tinggi, simbol ketinggian derajat. Panggonane resik, ora eneng kupu manggon nggone sing kotor-kotor, sing reget-reget. Ora eneng kupu nogot, no peceren, no toilet, no WC ra ono. Yang dimakan sari-sari bunga halal lan thayyibah. Ora eneng to kupu mangan telek, bareng ngono ora eneng. Kupu kok celutak. Harapannya seperti itu. Padha saurunge haji uler, nglakoni haji ngentung.
bar haji kudu dadi kupu padha salahe klambine putih-putih. Dadi ngono lah, sayang sayang akeh wong kolong iku ya bar ngentung sak wulan Ramadan metune ora dadi kupu tapi malah dok dadi codot. Yo kowe iki salah posisi, salahe lungguhno kono. Tanganku apa rono ya kegeret rene yo. Dadi bar ngentung sak wulan Ramadan ora dadi kupu malah dadi codot. Itu namanya puasa tamat, maksiatnya kumat. Begitu lebaran ibadahnya ikut-ikut bubaran. Begitu Ramadan selesai ibadahnya melok prei. Ramadannya gelem witir, bar Ramadan witire kenter. Ramadan setane dicencang di penjara. Ramadan tek setan dicelno menungsane sing genti dadi setan. Halo? Halo? Nah, mulane Ramadan niku kula sampean kan dididik to dilatih. Mung dilatih sak wulan kok. Iki tujuane bar Ramadan kudu mundhak apik. Mulane para jemaah, setelah Ramadan bulannya disebut Syawal. Syawal itu secara bahasa artinya berkembang dan meningkat. Kula ngomong kecepetan nggih. Mboten kersane oleh akeh materine. Kan aku suwe ora ngaji nang daerah kene. Kau nak ngomongnya warang-arangnya materi ini mau oleh saya ide. Ya iso ae aku ngomong arang-arang. Ini kau jembol ono lanang cereweting ono. Sing marano dikangen iki yang mergo cereweting iki kok nyom. Syawal itu artinya berkembang dan meningkat. Yang meningkat apanya? Ketakwaannya bu, bukan berat badannya. Berat badan asalnya posoi susut 5 kilo. Bareng wis bario yang mundak 15 kilo. Ngapunten. Ramadan kula sampean dilatih ben dadi wong sing ahli qiyamul lail, ahli salat dalu. Nyatane yo iso kok wong kolong angger bengi melok traweh sawitire yo iso kok. Lah ngoten niku tujuane badane Ramadan salat dalune terus. Cuma jenenge ora traweh. Terus pundi panjenengan Ramadan pun rampung ngeten iki nek salat dalu terus napa prei? Pancene rata-rata do kualik kok wong-wong iki. Jajal aku saiki takok dijawab. Salat traweh niku hukume wajib napa sunah? Sing banter wajib napa sunah? Nah, salat subuh hukume sunah napa wajib? Nah, sunah kalih wajib niku penting pundi? Wajib, berarti sholat terawih kali sholat subuh penting pundi? Subuh. Nah, ini kolong kene jamaahe akeh di sholat subuh karo sholat terawih. Berarti sing penting malah mbok anggap ora penting. Wong sampean ra terawih ra dosa. Tapi nek sampean ra subuh dosa gede. Tapi kene apa? Nek terawih kok semangat jamaahe akeh. Nek subuh masjidnya gak wedi, yakin akeh cagake timbang wonge. Cagake 48 wonge mok telu. Wong teluwe loro-loronen kabeh. Sing siji watuk, siji mengi, sijine mencret. Jenenge kuale, wong traweh semangat salat jamaah, subuhe sepi. Wi bapak, mas, padha karo sampeyan iki nganggo sabuk tapi ora katokan. Penting di sabuk ambek katok. Ya padha pentinge. Podo pentinge, tapi podo-podo ya sek luwe penting. Katokan senajan orang nganggo sabuk, iso lah nek kegeden dipinco. Lah nek sabuan ora katokan. Sapa muni koteng-koteng? Tak karepem koteng-koteng jek gondal gandul. Ngono kuwi to gambarane, traweh dipentingno sing subuh ora dipentingno. Yo ngono kuwi kok. Halo. Niku lek ten jaba. Insyaallah nek kolong mboten ketara wong-wongane kok. Kolong sip. Subuh nek kolonge sak derenge azan iki didisi tarhim mesti. Mesti. Lah iki kan wis peringatan to durung azan subuh tarhim dikumandangkan. Assalatu wassalamu alaik. Ya imamal mujahidin. Tarhime masjidmu lak ngono nggih. Nggih, radio.
ya penak ng radio. Assalatu wassalamu alaik. Bareng kaya adzan ya. Allahu akbar. Allahu akbar. Terus pujiannya subhana Allah Al-Hadid, subhana Allah, kolom-kolom mangkel ya wes kok nyatane yang ngono tenan. Berarti Ramadane gak berhasil sampean ngono kuwi. Umpamane dok walek wong-wong ibu, akhir Ramadane babak final. Yang menentukan sampean lulus to ora, sampean menang to kalah di akhir Ramadan. Rata-rata wong nek Ramadan wis akhir, erek riyane dok kendo kok tambah ibadahe, wis mambu riyoyo. Padahal kuwi sing paling menentukan lho. Jajal. Nek akhir Ramadan kae wong kolong akeh ndi sing nang masjid karo sing nang pasar. Ayo ibu-ibu akeh ndi sing maca Quran karo sing gawe jajan. Berarti ora melok ujian. Iki penentuan lo tambah ora melok iki lho. Woi. Lah nek Ramadan pertama niku semangat-semangate, posone semangat, traweh semangat, darusan semangat, pertengahan isek rondo semangat walaupun wis mulai ana sing kendo. Lu bareng akhir sing paling menentukan, sampean berhasil to gagal, sampean lulus to ora, menang to kalah, tambah akeh sing rame lo. Ibu-ibu biasane traweh malah ora traweh, biasane maca Quran malah ora maca Quran. Kenapa? Pegelen soalnya awane tawaf no pasar. Ngomati pasar sampai 14 menunggu yang kita ngelak apa? Boleh tutupi toples raneng yang cocok beribut nih gawe jajan. Alasannya persiapan riyoyo menyambut lebaran merayakan hari kemenangan. Kemenangan apa nih zaman ini? Gagal zaman ini, kalah kok merayakan kemenangan toblok blok. Kemenangan di sing mbok rayakan. Niki ya padha karo ngapunten ya. Padha karo bocah sekolah, ujian pertama melok, lulus. Ujian pertengahan ya melok, lulus. Bareng ujian terakhir yang paling menentukan, ora melok. Nondi ngeterobuane no pasar blonjong, go persiapan syukuran selamatan kelulusan. Cabento to. Pengujian ra melok kok selamatan kelulusan. Siapa ngomong aja tanggap neh? Anggitu aku kesenengan kok tanggap neh. Lah, ngene antrine sira karuan suwene ya. Entak kok inyo sing ngundang kuwi antrine gak apa. Anggitu mecek-ecek seminggu iso tekan. Pengen ngono gampang, modinmu kuwi undang. Saiki mbok undang kok bengi tok omam. Kowe langsung digawakno lawon diukuri pisan. Allahumma shalli ala Muhammad. Wong kula sampean iki dilatih, dididik iki karepe ben tambah apik. Ramadan dididik ben dadi wong sing ikhlas. Lho kok ben dadi wong sing ikhlas? Lah poso iki kan ngelatih ikhlas. Bu. Bu. Poso niku ibadah sing ora kena dipamerno. Piye nek pamer? Kowe ora tau roh truk to pian nang truk lewat tak demelek kak rono. Jembren aku ngene. Halo. Halo. Poso niku ngelatih kula sampean ben ikhlas. Soale poso niku ibadah sing ora kena dipamerno. Aman dari unsur pamer. Ngapunten. Salat saged dipamerno mboten? Saged. Ngono kuwi. Sorry. Maca Quran iso dipamerno ngomelek-ngelek ben dilem wong. Selawatan ngene iki iso dipamerno. Ana boi terbangi biasa ngene iki ya kenek asline, tapi ya ora penak nek
ora gaya. Ceramahe kena dipamerno. Makasih. Lah nek aku pamer macakku ya ora ngene. Ambekan maneh pamer ngene wong kolong ora ana gunane. Ngene iki ben urip ceramahe. Zaman mbok maknani piye-piye sak karep. Ae tujuanku soalnya sing rawuh niki nggih mayoritase wong ora patek pinter dadi. Kowe nek pinter wis dadi bupati kowe. Mbantah. Wis rungokno. Sedekah, zakat, infak saged dipamerno mboten? Saged nyumbang masjid njaluk diumumno kok. Nggone pengumuman kudu ditulis, ape khutbah diumumno. Sumbangan dari bapak mbok sapa untuk masjid semen seperempat sak. Ngono njaluk kwitansi. Haji saged dipamerno mboten? Saged. Lagek daftar ilmu sak desa wis krungu kabeh. Mbak Tun wis daftar, ape lunga kaji? Padahal daftare saiki lho budale sik 2038. Wis sak desa wis krungu kabeh. Engko mulai ya klamine kudu putih-putih, nek ora ngono ora dicelok bekajin. Omahe kudu ketok nek wis bar ke Mekah. Poster sing ora genah-genah gambar preteli kabeh, ganti gambar masjid. Gambar sing arep-arep tok, jam dinding iki digolekno sing iso wiritan. Cah cilik lemu silo ambek gobek-gobek kan. Sampai ben ketara nek sebar ke Mekah. Sajata wong mbok templekno nang tembok gambare Ka'bah. Aku yang mikir iki nek salat piye. Tapi nek poso piye nek pamer? Mau sing ngerti poso karo gak ya sampeyan dhewe karo Gusti Allah. Iso ae, Pak, sama dawat-dawat poso padahal asline ora, penggawean nemu. Wong bengi ya melok sahur ambek bojone ambek anake. Ya lekoh nek mangan kok. Bareng awan-awan jam 2:30 nang warung. Rawon ambek es teh. Bareng mangan diusapi resi jenenge poso sapi. Bareng mangan diusapi mulai tekan omahe macake lemes mlakune sempoyongan genteang-genteang nang ngarepe anak ambek ida itu. Terus bapak lemes lele. Tangi mari ngono turu bleksek tangi-tangi adzan maghrib buka bareng karo bojone karo anake. Sopo sing roh nek ra poso? Mangkane Allah nek dawuh asyaumuli wa ana ajibi, poso iweku krana aku sing balas. Latihan ikhlas salah satu tandane ikhlas niku nek ngamal ora kepengin diroi wong, ora pengin dirungu wong. Nek ana sing roh sak roroe dhewe kene ra kondo-kondo. Lek ana sing krungu sak krungu-krungune dhewe kene ra pengin dirungu. Wong haji bareng badhe berangkat niku wanti-wantine Allah wa atimul hajja wal umrata lillah, sempurnakno haji lan umrah wi krana Gusti Allah. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti, lan iku mung krana Gusti Allah. Abot nek wis nyandang gelar ha apa maneh nggih ibhi. Berat. Kapok. Jere kene kapok. Anggitmu terus lungguhe dikeki kursi noterop dhewe ngene ku terus penak. Yakin sing tepuk tangan iki kere. Asline ya pengin dilungguhno kono tapi ora wani. Ngene ku sampean ya kudu ngerti, anggitmu ora nelongso sing ndongsong-ndongsong kono-kono kae. Nelongso. Epen nake lungguh ana kono. Engko ya dikeki mangan. Lek jajan ngene iki. Mulane kula pesen saestu, jenengane nek pas dinggone rutinan ngoten niku, tangga-tanggane jenengan dikirimi. Minimal tangga-tangga diparingi. Nek gak ngono dosa jenengan, menari-nari di atas penderitaan dan luka tetanggamu. Mau nyanyi aku. Muring-muring kok nyanyi. Anggite ora nelongso to ya nek pasane kumpulan jamaah haji iki wong ngedonggo mobil, donggo sepeda motor api-api. Letanggane kuwi le, C
tegane ya pemelak tapi rawani sampai diundang lho rawani marah sungkan ora balani ya. Ngono kene gak mbok paringi dosa sampean. Ben sing putih-putih mangkel ya bene kok. Hidup melarat. Hidup kere. Makanya paling aman nih gini gini, kaya baca tutik ini paling aman. Weh, diundang no jamaah sing akeh, wes aman wes. Musing dikai seneng orang mek sak tangga-tangga nih tok iso tekan tonggo-tonggo desa do melok teko, aman. Makanya bener nih tinggalin rutinan gawe pengajian, bener. Yo ngono, masuk kumpulan ibi ngundang elektron. Apa? Antrine suwe kok marai. Ngaji kan yo ora kudu Anwar Zahid to. Lah pengene Anwar Zahid ta? Aku tuh tahu kalau kamunya ngefan banget ke aku. Kasih. Maka belajar ikhlas itu seperti filosofinya akar. Akar tuh bahasa Inggrisnya the oyot. Akar itu ya berjuang gigih mencari air, menembus tanah, macam-macam tanah wi ana sing gembok, ana sing atos, bahkan ada tanah yang membatu. Akar mencari air itu untuk siapa? Untuk sebatang pohon, agar pohon itu bisa bermodot. Modot bahasa Indonesianya apa? Tumbuh itu wah, modot kok bermodot. Sehingga pohon itu tinggi, pohon itu besar, daunnya lebat, bunganya indah, buahnya manis, banyak orang kunjung. Wah, api ewet kui, hebat ewet kui. Tapi akar yang jasanya besar gak pernah disebut. Padahal tanpa akar, pohon itu gak mungkin bisa hidup. Betul? Akar gak marah, gak pernah disebut, walaupun jasanya besar, akar tetap sembunyi di dalam tanah. Akar tidak ingin bermetungul, bermejudul. Ora oke tok kabeh wong yo ngerti kok nek ora ana ya kuwi mati. Akar ora pengen ketok, akar sadar kalau dia metungul. Kalau dia mejudul, meneng to meneng. Pohon itu akan miring, doyong, apa maneh metungule kakean. Ambruk wite, wit sing ambruk rata-rata oyote ra kuat. Maka ini filosofinya apa? Baik secara pribadi, kelembagaan, organisasi apapun, kalau nilai keikhlasan sudah hilang, siap-siap tumbang. Apa ae mau TPQ, madrasah diniyah, sekolah pondok pesantren, nek nilai keikhlasan wis hilang, siap-siap tumbang. Gusti Allah gak ridho apalagi memakai nama Allah. Ceramah lho nek ora ikhlas, ora ngarah awet. Ketoke terkenal dilu ngono wis taun rong taun, bar kuwi plus ilang ceritane. Gusti Allah gak ridho.